Langganane rego piro nan, Mbah? Iki 10.000 iki telu. Kangkong 3.000, 10.000 telu. Bayam 6.000, sawi 5.000, tomat 5.000, sawi sendok 3.000, onclang ledri 18.000, ledrine 6.000. 6.000 ya. Arep poso rego larang kabeh ya, Mbah ya. Yen pesenan godhong telo, Mbah. Nggih. Okay. Godhong telo terus iki sithik wae. Nggih. Okay. Patang unting wae. Nggih, okay, nggih, okay. Iki kangkunge 4, okay. Kencine 3, nggih. Okay. Bayame 4, okay. Sawine 4, onclang ledri, tomat, sawi sendoke 4 wae. Nggih. Okay. Tomate sanane gowo parem 3 kilo, 4 kilo kae. Tomate. Iya, gawe setengahan ya. Nggih. Godhong telo biasa. Iki ya papat godhong telone kek i pira biasane pira? Iki 5. Iya, 5 ra. Ini guys, harga-harga di pasar ya guys, yang menjelang bulan Ramadan cenderung naik dari sebelumnya, karena yang sebelumnya mungkin agak sedikit murah, tetapi menjelang lebaran ini harga-harga mulai naik. Hmm.